Ande ding dong ding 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 dong ding hae babu ding dong ding wago ki munyok ora kok ngono kok padake kemana oh senengane ra ora do edan Miat langening kalanggawan gelar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kadanging pun Kakang Yayi Werkudara barep kakangku apa kaya bingung penggalin pun Kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan ora katon suwani kadangmu Yayi Panengah Dimas apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah ya kuwi si Arjuna menyang endi dene dina samengko ora katon sowan marang Praja Ngamarta ora usah dadak takon perkara Janaka sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka angka loro mesine barep kakangku ora bakal pangling karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna nggone lunga saka negara Ngamarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping mula perkara jroning pasewakan iki ora katon sowane Janaka tumrapaku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darulane dene barep kakangku nimbali sowane adi-adimu kabeh mara gage paring pangandikan aku redya midhangetake ngendikane barep kakangku Dimas Werkudara barep kakangku piye pawarta ing sumebar warata saindenging negara Ngamarta lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara miat langening kalangguan aglar pandhan moncar tinon lir kekonang sureng sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga
Dereng ngantos paripurna nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Medhar sabda kelawan ing ngraying Jodipati. Kedadak sowaning satra ing Randhu Gombala Bambang Antasena karya cingkak kang samya mulat. Tanjaba Pandhawa ya kumulung. Mara remang usumya ngambreng kadi karunaning kaswase dosang gondo astrat maja lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu ing Amarta sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pakdi aku sowan tanpa tinimbalan. Wah caidan ning opo gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdi karo Kyaine Jodipati. Ya tak tampa, angka loro sowanku ora saka Ngrandu Gumbala Pakdi nanging aku budal saka Karangkadempel midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja sowan ning Karangkadempel kakekne Semar prasaja yen to bakal mbangun kayangan nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu kakekne Semar bangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan wis ora bakal tak jlentrehke wose gegayaning kakekne Semar mau luhur lan becik nanging dumadakan babak anglayoni jujulan usuli ora kanyono-nyono rawing Siwa Ndarawati didherekake paman Madukara ingkang ora trima nggone kakekne Semar bakal bangun kayangan jebul tinemune Siwa Ndarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayaning kakekne Semar monggo sejatine kakekne Semar ora bakal garbi niat ngembari marang Kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Ngamarta uripe para kawula embane kaya urip ana ing Kayiwangan nganti geger Siwa Ndarawati sajake wis ora melu kalawan kabecianing kakekne Semar klebu paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwa Ndarawati. Paman Janaka ora melu karo kabecianing kakekne Semar nggaris momong lawan paman Janaka lan sak kulawargane. Dina samengko Karangkadempel geger, aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karangkadempel. Supaya mundi pustaka Jamus Klimasada dadi sarana tentreming Karangkadempel, Pakde. Jlamprong wong edan ora ngerti labuhane karo Semar karo Depol nganti wani bakal jugarake karepane Semar Badranaya bareng ana apa Yai rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna ayo tak gendong budal ning Karangkadempel.
nalika den prayekna semurire seka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi matur nuwun nggih Den Darantasena ya kek tiba padha-padha sinuwun ngamarta Kakang Semar pancen kepara nyata Darawarku Dara ya Dipol aku sing tekan kene ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata kula niku ora tau gawe-gawe mbok menawa sinuwun Darawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga sinuwun Darawati niku titis Wisnu niku anake guru kasan sinuwun Darawati nilar dhateng raos pangraosipun angenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun laminipun malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan sabanjure keparenging Kyai Nayantaka kula nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada Bang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca pusaka ni ajeng kula gawa mangsa Barama Kyai Semar Darantasena piye kek kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dur gejegan niku mang pisah liar misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca Petruk nyikepa Ndara Setyaki awak ora penak Mbak gelem ora gelem tak sepatani dadi ungkrung medit pangan ika lho Semar kok tepung ika barang iki ya wis derek ayo Gong yo aku jane arep ngaso dika nyambut gawe kae ora do diungkuli pustaka Jamus Kelima Sada ndak ora rampung perkarane Yo Gong, yo. Sabar Kang, sabar. Oh iya, ayah. Iya. Kong memangi Kong. Terus. Nah tanganane ndak ora rampung terus ngono. Waduh. Wis guys, digajol iki tak caku kalah kok iki tak digarsu iki warane. Gong, matane Gong. Matane sapa? Matamu kuwi. Aku ngapa sing tok gajol ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancen idian ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwate.
Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean do ora ngerti. Sampean do ora eling. Nah, mboten kaya ngoten. Gong tak antes samu lho kowe. Metu ora, Tru? Ora, mesti. Ameng dinyonyokke kok metu. Tak ora ndane metu. Ndara Antasena. Sampeyan kudu iso gawe lunga wujuding jim setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Garukaca mangaso, ampun ngalamun niki akeh para jim setan pripayangan. Kowe dadi kawula Karang Kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jim setan pirang-pirang. Kawula Karang Kadempel tilik ana nek do Kang Slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringke karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Anggreneng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti, slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh yono aku Petro. Kaya setane rupane. Matamu. Akang niku ngoten. Yo. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono kok iso ngusir setan lho. Ayo. Aku kudu entuk iki, Tru. Ha iya. Nggo nyoba kok. Teguh yono. Hoya. Yono minggat. Minggat diusir pasti. Teguh yono slamet saka kersaning Teguh. Teguh yuwana slamet nang ngene yuwana. Waduh. Truk, salah ya Truk. Petuk kene. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh yono slamet. Teguh yono slamet. Wedian iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya. Teguh yono slamet. Dan tekan buri barang ya. Teguh yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh yono slamet saka kersaning Gusti. Modar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis, kram kowe.
Gong, singkirke Gong. Siap. Wait. Teguh Yono Slamet. Slamet saka kersane iki. Setan. Nugu karepe dhewe malah. Teguh Yono Slamet. Slamet sosane Gusti. Teguh Yono tatak tangguh-tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena koreh rongeh merga saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teguh Yono Slamet saka kersane Gusti Teguh. Teguh kok neng kono kowe, Guh. Kowe wae Gong, ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh, arep mripate tutupi ora bakal. Teguh Yono Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono Slamet saka kersane Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yono Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono Slamet saka kersane Gusti. Halo, Semare ora kuat kok. Yo ngene dadi dolanan. Ono kawane do edan. Ande ding dong ding ding dong ding hae. Babu ding dong ding. Wago ki munyok ora. Ngono kok padake kemana? Senengane lah. Ora do edan. Truk. Sirake. Tanten dasmu lho, Gong. Iki dipendhem. Wah, dipendheme kudu wuda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Oh. Copot iki. Copot. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh Yono Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono Slamet saka kersane Gusti. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo Kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem,
embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggere ning perkara tok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembali dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru Binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Betari Durga jak bali. Inggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sermu piye? Aku isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sak penake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Lha wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun mawon. Ayo bali. Bali inggih ngestaken dawuh. Ora bali titelono Betari Durga jam mulih ngestaken dawuh Kakang. Durga kula nemaring dawuh. Liya dina tak goleke pangan baju barat nanging sagedangan iki para baju barat kantinen bali marang Dandang Mangkure ngestaken dawuh wangtu kula. Satriya gagah ora tepung karo kowe, urung tepung karo kowe. Cetha lemu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye? Satriya kondang saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungsa padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lemu dadi buta mung lelamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, gaglak limpamu ndi Semar? Yo Tampanono. Waduh. Ngono. Diantem nggon pupu tak tendang sambatmu ngaruwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe siwijining ratu ingkang wicaksana. Ora nggunakake peperangan, ketok banget nggonmu ra iso perang. Wah, kebahagiaan. Werkudara, yo. Pun Kakang ora usah ndat nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali ning kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal ngendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggono karo klumputane. Ngono to, Yayi? Yo. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku.
Werkudara mbok culke ora Amuk Werkudara mbok culke ora Amuk Werkudara wah macan ngeyel Kakang Mas Munia nggih nyuwun pangapunten dadi macan nyokot sapenae dhewe ngerti watake kakangmu kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene malah bakal dadi palange Semar nggone bangun kayangan kowe dhewe utek apa ora nggih kagungan nggo ngopo kangge mikir kena ngopo menggo isen-isen ndas ngaku wah punto kakangmu Werkudara anak-anak kabeh wis sarujuk lawan Semar gune bangun kayangan yen kowe dadi palang banting nang kene Kakang Semar aku nyuwun pangapura Kakang mboten napa-napa kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula upama kula dados sampeyan mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak merga ora kepenak iya nanging yen to Iwang Pikulun Manikmaya wis nampa dawuhing Kakang Semar sarta wis kelenggono lan iso nampa kang gegayaning Kakang Semar mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka mboten napa-napa Den sing jeneng wong mlaku niku kanggo sandung kesrimpet kadang kala sok kesrimpet karo trumpahe dhewe mongko niku dienggo saben dina ngoten niku ngibarate dadi kesrimpet merga perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar dadi wong ikhlas nggen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta jumbuh kaliyan ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat dalu menika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak Kakang Semar mengkono mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa ingkang nandhang raga panjenenganipun bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna mugi-mugi sak pengker kula papan mriki tambah ayem tambah tentrem tambah reja tambah ngrembaka ndara